untuk menuduh munafik itu berat sekali, tuduhan berat sekali. Nah nek persoalannya mau persoalan dawane ngimami, iku ora usah mengantek afatanun anta sampai ping 3 gak perlu ngono kandhane. Iku ora ngerti ya. Nek ngimami iku aja dawa-dawa. Aku ora ngerti. Lan sembahyang dhewe lha iku sak karepmu. Ngimami kudu sing enteng. Lho kowe iso ngono tok iso. Nah karena ada hal-hal pertimbangan yang tadi, maka ngantek Kanjeng Nabi itu afatanun antama. Lah iki kan sing rajul sing wadul iku teneng kok diperhatekno wadule. Dadi semarem wis ora muring-muring neh mbek Muaz. Bapakmu kapan? Ngono matine mesti ngono to. Dadi seneng dene. Lah iku tujuan Kanjeng Nabi itu ngono iku apa namanya? Sikap Kanjeng Nabi itu bijaksana sekali. Tujuannya ganda Kanjeng Nabi. Bukan untuk menegur sahabatnya saja, tapi ada jabrul khatir, ya, menyenangkan perasaane khadim. Memperhatikan hala dzalikal khadim alladzi jaa syakian. Kang wis sowan ya dzalikal khadim syakian hale wadul. Nek wadul kok mok kowe iki piye le? Anu wadani omongi iku sing wadul rada gelo. Tiwas wadul mok ngono tok ae. Ora disengeni belas. Lah ngono. Lah mulane kan Nabi peso ngono iku. Diperhatikan iku nek keras kaya ngono iku marem sing wadul masyaallah. Iki pemimpin tenan iki wadul. Wadul kok mok ya sudah, saya terima padulannya, saya tampung. Muangkel ra karuan. Pemimpin kok diwaduli rakyat, ditampung terus lha ngopo. Wadul tumpang tampung. Ya diperhatekno. Iki kok gak tahu ngaji iki ya pimpin-pimpin sing numpang nampung tok iku. Diwaduli jalan rusak ning sepundi niku ngen kula. Ya nanti kita tampung. Kita rapatkan. Iku rusak kabeh jare. Oh iya nanti kita perhatikan. Kanjeng Nabi gak sampai perasaannya orang yang wadul itu diperhatikan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'arrif rahimahullah ana fa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Fa anta tarahu sallallahu alaihi wasallam qad jabara khawatiral jami. Fa anta mongko utahe sira setelah keterangan-keterangan wingi tarau ningali sira ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qad jabara teman-teman menjaga khawatiral jami ing perasaane wong akeh ya. Nek asline maknane kaya tak kandhakno wingi, khawatir itu pikiran, jabar iku nutup. Itu nek mbok maknani letterlek ya ning Indonesia gak muni. Ning kene sing istilahnya menjaga perasaan. Menjaga perasaan itu bahasa Arabnya jabrul khawatir itu. Nek mbok maknani siji-siji cara kamus gak cocok. Iku akeh ngono kuwi. Bahasa mergo balungan kata, gaya bahasa itu antara Indonesia karo Arab. Nek mbok pasno kaya Arab, nerjemahno persis kaya Arab. Sak gayane sak uslupe barang, ya malah diguyu wong. Aku kawinkan engkau. Angkah tukaran aku kan. Aku dulu baru kau angkah tukang. Aku kawin ka engkau. Gak ono ning gone bahasa diguyu wong ning Jawa gak ono ngono iku. Kunikahkan kamu, nah ya. Menikahkan aku angkan engkau. Mergo iku apa jenenge maf'ul dadi akan. Ya, jadi
Wa adkhala alaihi musurur lan nglebokno sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi mengatasi al-jami' as-surura ing kegembiraan. Kamu lihat sendiri Kanjeng Nabi itu sirahnya, kamu lihat bagaimana menjaga perasaan orang, bagaimana menyenangkan orang. Itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min zalika lan iku wingi kaya apa jenenge nalika gegeran padha-padha merasa lebih dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi disuruh menjadi wasit, semuanya dilemi Kanjeng Nabi. Jadi semuanya tidak ada yang merasa menyesal, tidak merasa kecewa, kabeh merasa gembira, surur. Dina Ali disebut ana mingka wa anta minni, won seneng itu. Zaid ya seneng mergo didhawuhi anta akhuna wa maulana, seneng kabeh. Ja'far ya seneng mergo dipadakno khalquka khalqi wa khuluquka khuluqi. Itu Kanjeng Nabi itu. Wa min dzalika lan iku setengah saking Kanjeng Nabi menjaga perasaan dan menyenangkan orang lain. Qauluhu ta'idawe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Salman minna ahlul bait. Salman utai Salman minna di antara kita itu ahlul bait, termasuk ahlul bait. Padahal kan Salman itu dari Parsi, Farisi ya, tidak ada. Tapi itu untuk apa namanya, idkhalus surur alaihi. Wa huwa haditsun taiki hadis rawahu Tabrani wal Hakim wa sanadu sanate, hadis iki ku dhaifun, dhaif tapi kadza fi kasfil khafa, kaya mengkono diterangno fi kasfil khafa ning gone kitab Kasful Khafa. Husnu tariqati sallallahu alaihi wasallam fil itabi wa ta'dib. Baguse carane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baguse carane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil itabi ing dalem maidu menegur wa ta'dib lan didik. Al-itab tariqun min turuqit ta'dib wa tahdzib. Pemaidu, teguran iku tariqun, salah satu cara min turuqit ta'dibi, saking pira-pira carane didik wa tahdzib lan bagusake. Jadi mulane ana guru terus apa ngelokno murid itu dalam rangka takdib, dalam rangka mendidik. Nah, nek ora ana kitab, ora ana teguran, yo mblandang ae murid iki. Kelakuane piye ae dinjarno ae. Iku terus jadi kurang ajar. Kurang ajar itu mergo ketika diajar ndak ditegur, ndak diapa. Ya, pengajaran itu sekaligus harus dengan pendidikan. Didik itu antara lain caranya dengan negur. Jangan aja ngono ambek kancane sing apik, aja tukaran. Itu teguran itab. Ya. Nah, yang kita bicarakan sekarang adalah bagaimana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dalam menegur orang. Kalau ada yang keliru, ada yang khilaf, ada yang lupa, bagaimana Kanjeng Nabi itu menegur untuk mendidik orang. Waqad kana sallallahu alaihi wasallam yasta'miluhu idza qtadatil hajatu zalika.
Waqat kana lan teman-teman ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yastamilhu menggunakan ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing itab idza tadot nalikane natrapi menuntut apa al hajatu hajat zalika ing mengkono-mengkono itab. Misale katarbiyatin kaya dene didik au tambihin utawa ngelingake walakinahu angin tetapi ini Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kana ana ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yasluku ngambah fil itabi ing dalem teguran turukon ing pira-pira cara mukhtalifatan sing berbeda-beda wa asali balan beberapa gaya mutaaddidatan sing macam-macam. Yurai memperhatikan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fiha ing dalem turuk wa asalib mau memperhatikan al ahwala ing kondisi-kondisine wal muqtadayati lan tatrapane itu artinya tuntutan-tuntutannya. Ini menghendaki apa? Menghendaki teguran yang seperti ini. Ini memerlukan teguran yang keras. Ini memerlukan teguran sindiran. Jadi cara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menegur orang itu bermacam-macam. Dan digunakan ketika memang diperlukan ataukah untuk mendidik ataukah untuk mengingatkan Kanjeng Nabi. Fatarahu yu'ati butaratan bil isyarah. Macam-macamnya Kanjeng Nabi nek menegur orang. Mongko sekali tempo Fatarahu mongko ningali sira yu'adibu negur sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tarotan ing dalam satu ambalan bil isyarati. Sekali tempo Kanjeng Nabi itu menegur orang itu dengan isyarah gitu saja. Orang sudah tahu dan yang ditegur merasa karena itu Kanjeng Nabi cukup dengan itab bil isyarah. Wahinan lan ing dalem mangsa yang lain bil ibarati kelawan ibarat. Tidak hanya isyarat tapi dengan ungkapan yang jelas. Kamu itu keliru. Wahinan akhar bil mukhasamah. Ing dalem kali lain ing dalem mangsa liya bil mukhasamati kelawan mukhasamah. Mukhasamah iki dialog, diskusi. Ono mung sing kono dikandani ngeyel. Ya aku mukhasamah. Waqat yakunu lan terkadang ana itape Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam aidon halimane bil i'rad kelawan i'rad itu berpaling. Radio ini dia mal melengos i'rad itu. Kadang-kadang begitu. Waktu itu sudah orang yang melengos itu rasa gak enak kabeh diteguran kerasin. Waqat yakunu bil hajri lan terkadang ana apa itape Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku bil hajri kelawan jutak wa tarkilan tinggal. Bahkan waqat yakunu lan terkadang ana apa itape Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku bima kelawan barang yadharu ala wajhi syarif sing ketok ala wajhi ing atase wedanane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam asyarifi kang mulya bayane min asaril ghadabi nyatane
labet-labete duka. Orang keduka itu Kanjeng Nabi kadang-kadang kelihatan dari wajahnya itu. Gak keduka Kanjeng Nabi. Wong sahabat-sahabat itu orang-orang cerdas jadi tahu lah ini Kanjeng Nabi orang reno penggali. Karena Kanjeng Nabi kadang-kadang memang begitu cara menegurnya. Tampak di wajahnya beliau itu ada bekas-bekas marah. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono macam-macamnya negurnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam utawi anna ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ra'a yauman. Kanjeng Nabi mirsani Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem suci dina Abdullah bin Amrin ing sahabat Abdullah bin Amr waqat labisa sauba bakot lah bisa yang teman-teman ngagem sapa Abdullah bin Amr thawbaini mu'asfarain pakaian loro iku dhuwur mek ngisor pakaian sauben itu gak kok pakaian loro kambi loro ngono gak kambi mek celana gak sauben izar karo apa jenenge rida memakai pakaian dua mu'asfarain sing dicelup kanggo asfar itu kesumba ya bahasa Jawane apa kesumba itu sumbo itu jenis tanaman yang nek mbok remes-remes baru dadi merah. Jadi nek pakaian mbok kena iku ya abang, rambutmu mbok kayak iku dadi abang juga. Itu muasfaran dicelup kanggo asfar itu. Walamma kana zalika manhiyan an bareng ana apa zalika mengkono-mengkono nganggo pakaian muasfar iku manhiyan anhu dilarang apa anhu zalik qala lahu mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang Abdullah bin Amr ummuka amarat ka bihadza iku wis dianggap keras banget iku mbokmu lah sing merintahno kowe biasa kelawan iki. Jadi kon mbokmu nganggo pakaian ngene iki ya celupan. Enggak, kok gak entuk. Jadi kalau untuk perempuan boleh, tapi kalau untuk laki-laki enggak boleh. Pambi putih dan mbok celup abang ngono iku gak oleh. Kanjeng Nabi negurnya kepada Abdullah bin Amr mbokmu sing merintahno kowe ngene iki nganggo model ngono iku. Rawahu ngriwayatake hadis iki sapa Muslim Imam Muslim. Ya, perhatikan ini fakta mongko nyukupake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bihadzan nau kelawan iki macam minal itabi saking teguran. Teguran kanjeng ngono kuwi. Orang sudah merasa itu enggak boleh. Li annahu kana kafian fi islahil amri. Ana setuhune hadzan nau iku kana ana ya hadzan nau minal itab iku kafian wis cukup. Fi islahil amri ing dalem matutake perkara. Wong wis wa bayanil ma'ruf lan nerangake sing lebih bagus. Bayanil ma'ruf. Memperbaiki sikap orang itu yang tadinya pakai pakaian celupan merah sudah paham ini dilarang mbek Kanjeng Nabi. Walidzalika krana araiki fa innahu mongko sedune kelakuan iku sabata valid sudah tetep apa annabna Umar setune Ibnu Umar lama raja ila baiti
Semangsa bali kondur ya Ibnu Umar ila baiti marang daleme Ibnu Amr. Maka minhu ora ana minhu saking Ibnu Amr apa illa an akhraqa saubain kejaba yen to ngobong ya Ibnu Amr asaubain ing pakaian loro mau. Ngerti nek iku Kanjeng Nabi ngendika ngono iku wis paham nek iki gak kena ya. Mulane terus mulai diobong ambine. Waqat yastaddu. Lan terkadang keras. Nemen sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil itab ing dalem tegurane. Lali annal mu'atab muhtajun ila dzalik ora merga krana sing dipaido sing ditegur iku muhtajun mbutuhake ila dzalika maring mengkono-mengkono kerase teguran. Kadang-kadang Kanjeng Nabi itu menegur dengan keras bukan karena yang ditegur itu memang membutuhkan teguran yang keras, bukan, tapi tidak karena itu au annahu la yantafi'u illa bi uslubis siddah ora juga atau annahu setuhune kelakuan iku la yantafi'u ora manfaati apa illa bi uslubis siddah kejaba kelawan cara gaya yang keras walakin angin tetapi nilimula hadati maknan akhar untuk memperhatikan maknan akhar makna yang lain minal ma'ani samiyah saking makna-makna yang luhur. Jadi teguran itu untuk memperbaiki orang atau mendidik atau mengingatkan. Dan itu macam-macam. Kadang-kadang teguran itu bisa keras. Teguran yang keras ini bisa jadi karena yang ditegur itu memang butuhno keras. Nek gak keras gak mudeng dene. Ngawah-ngawah tok dia. Ditegur ngawah. Boy kudu keras. Lah Kanjeng Nabi juga pernah menegur dengan keras. Tapi bukan karena yang ditegur itu memang memerlukan teguran yang keras, bukan. Tapi karena memperhatikan sesuatu yang penting, makna yang lain yang lebih luhur. Wadzalika utahe sing mengkono mau iku kama waqa'a. Kaya barang waqa'a kang terjadi fi mu'atabati Mu'adz bin Jabal. Ing dalem menegur sahabat Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Sahabat Mu'adz bin Jabal pernah ditegur dengan keras oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukan karena sahabat Mu'adz bin Jabal memang perlu dikerasi, tidak. Fa inna Mu'adzan mongko setune sahabat Mu'adz radhiyallahu anhu salat itu salat ya sahabat Mu'adz yauman ing dalam sucining dina fi masjide kaumihi ing dalam masjide kaum Mu'adz bin Jabal imaman sebagai imam. Fa atala mongko ndawakake sapa sahabat Mu'adz bin Jabal as-salata ing sembayang jidan ahli banget. Orang mau ndawakno tok ndawak banget. Riwayate iku ngono. Jadi ngatamno surat Nisa. Itu. Jadi mbelenger makmum iku. Wa kana minal musallin lan ana fil musallina iku ing dalem kelompoke wong-wong sing salat bareng Mu'adz sing makmum Mu'adz. Sapa zu hajatin wong sing duweni keperluan. Kok gak barbar kene jahan lha iku ora.
Sing arep bayar utang lah 12 lunga engko. Faqata as-shalat. Monggo megot sapa Dzu hajatin mau as-sholata ing sembayang wan sarafa lan budal. Jadi mufaraqah terus lunga. Falamma alima Mu'adzun anhu bareng pirsa sapa sahabat Mu'ad anhu tentang Dzu hajatin sing metu kok mbayang iku mau. Qala ngendika sapa Mu'ad innahu munafiqun. Wong munafik iku mbayang kok durung rampung kok bladas lunga. Wah. Nalika itu kan ya orang-orang munafik itu kan selain Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada yang tahu, tapi tanda-tanda itu diberitahukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga bisa ditandai. Misalnya kaya sing disebutno ning gone Quran iku idza qamu ila sholati qamu kusala. Sembayang ya sembayang tapi ora sasen. Kira-kira kok ora wajib ya ora dilakoni. Sasen. Beda karo mukmin nengane sembayang dengan senang hati. Ini tidak terpaksa gitu. Nah iki ana sembayang suwe suwe sithik ya ora suwe sithik suwe banget jidan kok. Suwe iki ora suwe sithik, suwe jidan. Fa'atala sholata jidan, suwe banget. Ya metu, terus langsung dianggap munafik ngono ae mbekan imame sahabat Mu'ad. Wa maklumun lan iku maklum. Maklum ya wis kinawruan lah. Wis dadi bahasa Indonesia kok. Utawi anna mithla hadzal was setune padane iki persifatan disifati munafik. Iku gawas fi dzalikal ahdi ing dalam zaman iku zaman fi dzalikal ahdi ing dalam mengkono-mengkono wektu zaman mangsa kana ana ya hadzal was ana iku khatiran jiddan iku penting banget apa genting banget khatiran berbahaya banget li annahu krana stune hadzal wasfu iku ya'nil kufr iku berarti al kufra ing kufur munafik kan berarti kufur jadi wong iku ana loro aku bolak-balik ngomong wong iku ana loro ana sing Islam ana sing kafir. Sing kafir iki ana loro. Kafir gak percaya blas. Terus sitok eneh musyrik percaya tapi nyembah liyane Gusti Allah. Wong Islam ana loro. Mukmin sing iman jaba jero embek munafik sing jabane Islam jerone kafir. Itu. Ana iku wong disebut-sebut munafik wah itu wis gawat itu. Khotir itu gawat. Khotiran jiddan gawat banget. Pamakana minar rajuli mengko ora ana minar rajuli sing wong lanang mau illa anjaa. Yen to sowan wa huwa khaliu ta rajul iku fi qalakin ing dalem gelisah wan ziajin lan panik wa tirabin lan goncang yasku madulake ya rajul muadzan ing sahabat Mu'ad fi tatwilis sholati ing dalem ndawak-ndawake salat fitihamihi wa fitihamihi lan ing dalem anggone nuduh Mu'ad lahu marang rajul bin nifaqi kelawan kemunafikan. Jadi dua hal yang diwadulno ning Kanjeng Rasul sallallahu dengan rasa yang
ndak karu-karuan lah. Terus gelisah, panik kan disebut munafik. Munafik itu al-kufru itu. Berarti jabane tok sing iman, jerone kufur gelisah. Meteran gak karuan matur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki soal mboten napa-napa niku. Surat Nisa, surat Baqarah niku kula sebut niku. Masya Allah dengkul ngantek mboten kasuan niki. Lho kula ngoten kok muparakah kok dianggap munafik. Iku di wadulna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'ataba monggo negur sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Muadzan ing sahabat Muadz itaban syadidan kelawan teguran yang nemen. Bikaulihi kelawan dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam afattanun anta ya Muadz. Kowe tukang penah ya Muadz. Wah, Kanjeng Nabi negurnya itu tenanan ini. Afattanun anta ya Muadz. Afattanun anta ya Muadz. Sampai 3 kali nudono Kanjeng Nabi serius banget dukune. Kowe tukang penah ya. Tukang penah. Tukang penah diulangi 3 kali. Bayang sahabat Muadz bisa pucet iku. Maka ana zalika lan ana apa zalika mengkono itape Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tegurane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku jabron li khatirir rajuli kanggo menjaga perasaane wong lanang sing wadul mau. Wah timaman lan merhatekno bisakwahu kelawan wadulane pengaduane rajul mau. Kok seneng rajul iku mau. Wah diperhatekno tenan mek Kanjeng Nabi wadul aku. Sahabate didukani ngantek ngono ya Allah. Tur nuwun tenan ketrima tenan Kanjeng Nabi masyaallah. Diperhatekno. Wa illa nek ora ngono. Artine Kanjeng Nabi ora ngantek duka seperti itu. Fa inna tatwilas sholati. Mongko sedune ndawakake salat yakfi cukup. Fi ing dalem tatwil salat apa mujarradul bayan. Cukup dikai keterangan bi annaman amma lawan setuhune wong amma sing ngimami ya man fal yukhaffif mongko supaya ngentengake ya man khususe ma'amitri Muadzin sartane sepadane wong gedhe Muadz bin Jabal bahwa halitai Muadz iku min a'lamin nas termasuk orang yang paling alime manusa bil halali wal haram sing paling ngerti bil halali wal haram kelawan halal dan haram. Jadi memang ada apa namanya tujuan khusus Kanjeng Nabi itu yaitu untuk jabrul khatir rajul merasa dibelani orang ini yang disebut munafik tadi. Karena pertama untuk menuduh munafik itu berat sekali, tuduhan berat sekali. Nah nek persoalane mau persoalan dawane ngimami iku ora usah mengantek afattanun anta sampai ping 3 gak perlu ngono kandhane. Iku ora ngerti ya. Nek ngimami iku aja dawa-dawa. Aku ora ngerti. Lan sembahyang dhewe lha iku sak karepmu. Ngimami kudu sing enteng. Lho iku iso ngono tok iso. Nah karena ada hal-hal pertimbangan yang tadi maka ngantek Kanjeng Nabi itu afattanun antama. Lah iki kan sing rajul sing wadul iku seneng kok diperhatekno wadule. Dadi
Semarang wis ora muring-muring neh mbek Muat. Bapakmu kapan? Ngono matine mesti ngono to. Dadi seneng dene. Lah iku tujuan Kanjeng Nabi itu ngono iku apa namanya? Sikap Kanjeng Nabi iku bijaksana sekali. Wa min hadzal bab saking iki bab carane Kanjeng Nabi menegur orang. Itabuhu tawi negure Kanjeng Nabi. Aku nganggo negur mergo gak pati srek nganggo paido iku. Paido iku apa? Paido itu menurut rasa bahasaku itu tidak ada, bisa tidak mendidik, bukan dalam wis maido ngono. Potong ngamu ngono. Dadi ora ono. Tapi nek itab itu sudah diterangno tadi, itu teguran. Artinya untuk keperluan mendidik, mengingatkan, memperbaiki, islah. Tapi nek bahasa maidu itu, itu kan ora mesti ngono. Ya ono sing maidu iku ngono. Maidune kiai ini santrine iku mungkin, tapi nek santri maidu santri kan ya ngejak tukaran berarti itu ora ana tujuan didik blas. Lane aku maknane teguran aja. Tegurane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bisiddatin lawan banget li Abi Dzarrin marang Abu Dzarrin radhiyallahu anhu. Soale fa inna Abu Dzarrin mongko setune Abu Dzarrin iku kala ngendika sapa Abu Dzarrin li abdi marang budake Abu Dzarrin. Yabna Sauda. Anake wong ireng. Ngono. Ya senajan ireng tenan ya tapi kan ana iku ala ratine. Pasakahu mongko madulna sapa abduhu mau Abu Dzarrin ila hadratil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ning gone ngarsane Kanjeng Nabi kang pinilih sallallahu alaihi wasallam. Pamaka mindu mongko ora ana mindu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa illa angkala. Jaba yen to dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu marang Abu Dzarrin. Ayyar tahu bi ummih innaka mru'un fika jahiliyah. Keras. Lu kowe ngenyek ayar tahu ing abd bi ummi kelawan nggawa mboke ibune. Yabna Sauda itu perempuan hitam. Iku ibune. Kok kowe ngenyek budakmu kok nganggo nggawa mboke barang. Innaka stune sira iku pancen imruun wong lanang fika kang iku isih ana ing dalem awakmu jahiliyatun utawi perange jahiliyah. Kelakuan jahiliyah mbok lakoni. Ku nemen. Wahada kok iki disebut teguran yang keras. Wahada itabun syadidun utawi iki ku teguran yang keras fi haqqi Abi Dzarrin. Dzarrin kan seperti Mu'adz bin Jabal, sahabat dekatnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fi haqqi Abi Dzarrin dalam haqqi sahabat Abu Dzarrin radhiyallahu anhu. Wa qad yakunu aqal min dzalik kafian. Waqat yakunu terkadang ana apa aqal min dzalik sing luwih kitik min dzalika iku kafian. Yang lebih sedikit daripada itu sebenarnya cukup. Tidak usah sampai marah, sampai syadidan tidak perlu. Walakinna wanging tetapi ini Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku lahadha memperhatikan hala dzalikal khadim. Kanjeng Nabi itu. Jadi ada tujuannya ganda Kanjeng Nabi. Bukan untuk menegur sahabatnya saja, tapi ada jabrul khatir, ya, menyenangkan perasaannya khadim.
memperhatikan hala dzalikal khadim alladzi jaa syakian kang wis sowan ya dzalikal khadim syakian hale wadul nek wadul kok mok kowe iki piye le anu wadani omong iku sing wadul tok gelo tiwas wadul mok ngono tok ae ora disengeni belas lha ngono mulane kan Nabi peso ngono iku diperhatikan iku nek keras kaya ngono iku marem sing wadul masyaallah iki pemimpin tenan iki wadul kok mau di ya sudah saya terima padulannya saya tampung muangkel ra karuan pemimpin kok diwaduli rakyat ditampung terus ndak ngopo wadul tumpang tampung ya diperhatekno iki kok gak tau ngaji iki ya pimpin-pimpinan sing numpang nampung tok iku diwaduli ini jalan rusak nih sepundi niku ngen kula ya nanti kita tampung kita rapatkan iku rusak kabeh jare oh iya nanti kita perhatikan Kanjeng Nabi gak sampai perasaannya orang yang wadul itu diperhatikan. Waqad amana fi dzil Islam. Teman-teman merasa aman atau iman, amanah iman. Amina baca amina ya aman, merasa nyaman qadim itu fi dzil Islam ing dalam naungane Islam. Alladzi la yufarriqu kang ora bedakno ya ladzi Islam bainal alwan wal ajnas antarane warna-warna kulit wal ajnasi lan kebangsaan-kebangsaan. Baik nek iki penting harus ditegur dengan keras karena ini ada faktor ini mengingatkan juga bahwa Islam itu sudah membebaskan. Tidak ada yang namanya diskriminasi, rasialis, tidak ada. Dalam Islam sama. Ireng, kuning, putih, kulit apa saja, sawo mateng, padha kabeh. Khairukum atqakum. Bukan yang terbaik itu karena kulit putih, bukan karena kulit kuning, tapi takwa. Nah iki kok Abu Dzar ini ngelokno wong anake wedok ireng ngono iku ya senajan kok Afrika ya mboke iku tapi itu berarti dia lupa bahwa dalam Islam itu tidak ada membedakan hitam putih, tidak ada. Nah ini orang khadimnya ini sudah merasa nyaman di Islam itu. Karena di Islam dia tidak dibedakan dengan orang lain. Hari-hari kok diunekno ireng dielingno mboke sing ireng berarti kebangsaan Afrika itu. Ya, Pak Aroda mengko ngersakake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ayajbira khatirahu yen nutupi perasaane rajul mau khadim mau wayurdi nafsahu lan nyenengake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nafsahu ing awak dhewe ne khadim wa yusiruhu lan memberikan kesan Kanjeng Nabi ing khadim bihtimamihi kelawan perhatiane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bikhalihi kelawan kondisine khadim wasakwahulan pengaduane wadulane khadim. Jadi itu banyak di belakang sikapnya Kanjeng Nabi yang keras terhadap Abu Dzarin itu yang mestinya tinggal dijelasno sithik ndak usah kenceng-kenceng ya gak apa-apa, tapi karena ada ini faktor-faktor gimana supaya khadim itu orang yang khadim wadul iku nek
mbok perhatekno wah senenge ora karuan. Sebate aku khadim ae. Diperhatekno karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ngantek sikape kaya ngono ambekan Abu Dzarin ya Allah. Getun aku nglaporno Kanjeng Nabi barang. Tenang serius Kanjeng Nabi masyaallah. Wa min turuqihi sallallahu alaihi wasallam fit ta'dib. Wa min turuqihi lan iku termasuk pira-pira carane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fit ta'dib ing dalem mendidik as-sijnu utawi nahan. Saiki dimaknani kunjara. Biyen durung enek kunjara. Kunjara itu ada penjara itu kalau enggak salah zamane Sayyidina Umar bin Khattab. Dan tidak hanya penjara ya, Sayyidina Umar itu pertama kali yang ngeto administrasi negara. Dadi ana jenenge Baitul Mal. Jadi kas negara. Terus ana apa jenenge kayak menteri-menteri. Terus tentara dibayar, ana sing dibayar. Itu zaman apa sahabat Umar. Kira itu juga penjara itu mulai ada ya zaman sahabat Umar. Zamane Kanjeng Nabi asinu ya artinya ya ditawan ngono ae. Walam yakun lin nabi lan ora ana lah iki ora ana lin nabi kekagungane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa sijnun mahsusun penjara sing khusus kan mahsusun sing tertentu muaddun sing disiapake muhayyaun sing dicawisna lidzalika kanggo mengkono-mengkono nahan wong itu. Wa kadzalika lan semono uga fi ahdi Abi Bakrin ing dalem masane Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sahabat Abu Bakar juga enggak ada penjara, enggak ada. Jadi wa inna maka nama nasijni. Lah terus piye sing dimaksud mbekan takdibe Kanjeng Nabi termasuk as-sijnu itu apa? Wa inna maka nama nasijn. Angin pestine ana apa makna sijni? Maknane penjara, tahanan iku ta'wiqus syakhsi. Ngalang-alangi syakhs, ngalang-alangi wong. Waman uhu lan nyegah wong minat tasarruf saking tasarruf melakukan transaksi apa-apa binafsi kelawan awak dhewe sahas dia tidak bisa apa-apa rono rene gak iso berkomunikasi dengan orang tidak bisa dol tinuku ra iso sawaung kana iku padha kana ana fi baitin ing dalem omah au masjidin utawa masjid. Pakat rawa Abu Dawud. Angka teman-teman riwayatake sapa Abu Dawud bisa nadi kelawan sanate Abu Dawud. Ing anan nabiya setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku khabasa nawan ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan ing seorang laki-laki fi Tuhama. Ning gone Tuhama. Daerah Tuhama. Jadi tidak berupa bangunan khusus untuk nahan orang, tapi orang tidak boleh berinteraksi, tidak boleh transaksi dan lain sebagainya dengan orang lain. Ya kayak wong ning tahanan itu gak iso apa-apa. Nek lunga sak kepenake gak iso. Wa fi sahihi lan iku disebut ana ing sahih hadis sahih utawi ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam
habasa nahan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Sumamah tabni Usalin ing Sumamah bin Usal birabtihi fi syariatin min syawaril masjid. Dadi ora ana penjara dadi birabtihi kelawan naleni bondo Sumamah bin Usal fi syariatin ing dalem saka sebuah saka apa tiang ya saka min sawaril masjid saking saka-sakane masjid. Di bondo ning ngene sakane masjid ngono ae iku nahannya gitu. Wa fi siratil halabiyati iku ing dalem itu termasuk apa namanya takdibnya Kanjeng Nabi kepada yang keras, termasuk yang keras itu sijnu. Yang prakteknya itu ya ngono iku. Kayak yang dialami oleh Sumamah bin Usal di bondo ning gone saka masjid. Wa fi siratil halabiyati lan iku ing dalem sirah Halabiyah biografi yang diterbitkan oleh Halabiyah utawi annahu sallallahu alaihi wasallam habasa nahan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Bani Quraidah ta ing Bani Quraidah orang-orang Yahudi bil Madinah ana ing Madinah fi dari bintil Haris ing omahe bintil Haris. Siapa bintil Haris itu? Imra'atin minal Ansar, seorang perempuan dari Ansar. Summa qatalahu mau keri-keri ndawi mateni Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing Bani Quraidah ketika Bani Quraidah mengkhianati perjanjian. Waqat yatawalla nafsul khasmi aw wakilu alaihi mulazamatas syahsi alladhi yastahiqul habs. Lan terkadang yatawalla nangani sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nafsul khasmi ing awak dhewene lawan. Kalau ada apa pertengkaran pertikaian kan ada dua pihak itu, lawan dengan lawan sepodo-podo khosmu nih. Sing sana ya disebut khosmu, yang di sini ya disebut khosmu. Makanya disebut gegerannya disebut mukhasomah. Ya, karena yang satu khosomah ghairahu. Kadang-kadang tangani sendiri awakiluhu atau wakile Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi ing atase khosmu. Tawalla nasul khosmi nggo apa? Mulazamatus sahsi. Nganggo tetepe sahs alladzi yastahiqul habs kang ngkai ya ladzi sahs al habsa ing tahan. Maksudnya Kanjeng Nabi sendiri atau wakilnya itu kalau ada orang yang memang harus ditahan itu disuruh tengok-tengok ditunggoni contoh lapo-lapo mulazamatus sahsi itu tunggoni mulazamatus sahsi itu ngono. Kanjeng Nabi kadang sendiri mengatakan gitu iki tunggoni iki duwe salah. Kadang-kadang wakile sing ngono mau. Intine supaya gak lunga, dijogo supaya ora lunga iku mulazamah. Lah itu kan padha karo habes, padha karo menjara, ngunjara wong. Faqat rawan angka teman-teman ngriwatake sapa Abu Dawud wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah Anil Harmas bin Habib an abi sangi ramane Harmas bin Habib an jadi saking bae Harmas bin Habib kala ngendika jaduh ataitu sowan sapa ingsun an nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi gharimin li lawan pesakitan li kedue ingsun. Sakitan itu biasa
bisa duwe utang, bisa duwe kesalahan, bisa apa pokoke cekel digawa ning ngene Kanjeng Nabi. Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam limarang ingsun ilzamhu netepno sira artinya itu aja entuk ning dindi ilzamhu kon tenguk-tengukno dia. Tumakola mau kiri-kiri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam limarang ingsun ya akha Bani Tamim dulure Bani Tamim maturidu antaf ala bi asirika ing apa turidu ngarepake sampean antaf ala yen to gawe sira bi asirika kelawan tawananira. Jadi dari dua pengendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada mbae Hurmus bin Habib ini, Hurmus bin Habib itu menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi itu di dalam zamannya Kanjeng Nabi sudah ada namanya tawanan. Kanjeng Nabi itu disowani mbae Hurmus itu dengan gawa pesakitan, dia punya kesalahan gini, ya wis jentuk lunga-lunga, ilzam iku aja entuk lunga-lunga. Kemudian Kanjeng Nabi ngendika, apa yang kamu lakukan bi asirika? Ya, menggunakan ungkapan asirika itu berarti tawanan. Tadi muni dawuh ilzamhu menjaga supaya enggak kemana-mana. Kemudian itu dinamakan asir, orang yang dikon orang ning dindi. Nah ya. Wa hadza kana huwal habsu. Jadi wa hadza utahe ngene iki kon tengok-tengok jaga aja ngantek lunga-lunga ning dindi. Ngene iki huwa ya hadza iku al habsu. Jenenge tahanan ala ahdi Rasulillah ana ing zamane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakrin lan sahabat Abu Bakar. Zaman sahabat Abu Bakar ya ngono. Kon aja lunga-lunga. Jantuk lunga-lunga. Iki tawananmu. Sumastara monggo keri-keri mundut sapa Umar sahabat Umar radhiyallahu anhu daron ing gedung omah sing aja mbok manani padha karo bait ada dar ada bait iki bolak-balik tak terangno. Jadi iki dar ini banyak bait. Sak keluarga manggon ning dar. Makanya dar kadang-kadang disebut darul akhirah, perkampungan. Aku nek maknani perkampungan. Mergo perkampungan di daerah-daerah tidak hanya di Arab ya, ning Eropa, Amerika barang wis ngono kabeh. Jakarta wis ngono. Perkampungan itu ya sak gedung itu, building sak building, terus ana apartemen di dalam dar. Apartemen itu bait, sedangkan buildingnya ini namanya dar, ya. Jadi dar kayak perkampungan. Saya ini kene iki isih akeh tanah. Jadi bangunnya orang mendur tapi menyamping. Fungsinya padha wae dar. Perkampungan. Sahabat Umar mundut iku. Bimakata ana ing Mekah wa ja'alaha lan dadekake sapa sahabat Umar bin Khattab ha ing dar didadekake sijnan ing kunjara. Dadi mulai ini ana penjara anjen sahabat Umar bin Khattab. Jadi ora dikon nyekeli wong. Cekeli ae aja entuk lunga-lunga ngono gak. Wes saiki sana dhewe tempat untuk nyang wong itu supaya gak transaksi ke orang lain, tidak beradaptasi dengan orang lain. Itu sijnan. Mulai ini sahabat Umar mundut bangunan dibuat untuk penjara. Wa min turuqihi sallallahu alaihi wasallam, wa min turuqihi sallallahu alaihi